Terpesona, aku terpesona. Randuwe penggawean. Pri, halo. Tanya penggawean. Apa ini? Tenang ini bayat yo. Oh iya, siap. Kena sangune tenang ae. Oh iya. Ongkos endi? Oh, tak DP yo. Ya wis. Kalau wis totalan buri. Beres. Suun yo. Suun, suun. Kalau witikan. Tau apa ae? Jok. Terpesona. Aku terpesona. Selamat siang kawan. Siang. Mbok nyilih duitnya lah. Ganok duit blas. Alah, masuk ganok duit. Ganok blas. Oke ganok. Alah, aku ke rumangan. Podo, aku telung dino. Alah, oke wis oke. Awak mulak koncoku sing paling api ah. Ya api konco pengangguran. Oke ya. Oke. Gelem ngeter niki ya. Terne nanti ge. Nang ngene iku nduk gubuk asmara. Orderan? Yo. Yo ayo. Nang ngene sing duwe iki Mbah Oyot. Akeh duwe ra? Ono kuwi. Isine opo iki? Roti. Roti yo. Yo roti. Oh, yo wis ayo. Aku ora nduwe sepeda. Nduwe sepeda iki ta. Oh iya wis. Ayo. Kita redika. Redi. Sei-sei. Moto kita tenang kuasai siap helm oh iya yo siap Titik ganok. Ora piro ki mangko? Walah, 3000. Masa eh? Iya. 3000. Lah yo. Ora cakek no mbek bensine iki, Mang. Yalah, yo cakek lah wong aku urung mangan. Mangko. Lah iki Mang yo isi bensin barang e. Ya isi bensin lah murah. Tambah ono kene. Yo ora ono iki dong. Didom. Iya lho. Yo gawe aku ae ta. Yo ora ono yo mau. Ini duduk nyus itu sewu ya apa? Don't complain, please. That's right. Luwe ora? Iya. Tak takdir tenang. Di. Ya gampang sih, cukup no jaketku sih. Terpesona diriku terpesona. Aku ke luwe jane. Di. Di jaketku ke ndi? Pakai. Kiopo. Hah? Kiopo iki. Kiopo iki ayo, delok. Delok opo iki? Nah, aku ngentit nondi iki roti iki. Ngentit nondi iki. Yo ora ngentit. Lah piye iki jenenge opo iki? Keluwen rapopo. Wis ngawur. Luwe apa ora? Yo. Wis, meneng aja kandha wong-wong. Nyo. Wis. Aku ki kok mati iki, kowe ki mati iki. Amal mbek sing luwe.
aku kok apusi terus ae. Wis gedhe ngene mangane jo akeh. Sing cilik ki mangane kudu akeh. Iling omongane Gus. Sing ikhlas lek ngono iki. Sing sabar. Sing penting sing tenang. Kuwasai. Das rak. Barat ora. Kurang. Oh nyo. Pri. Eh ya. Lah iki. Wong ama komplain roti niku nasi piye? Opone? Roti niku nasi siji. Roti. Roti opo? Iki kok pangan ki opo? Oh iku. Wong moreng-moreng bayaran jaluk meneh karo wonge. Eh dhuwit. Walah. Dhuwite wis tak ganjajan. Ora, wis kene, kene. Joli. Rano, rata ganjajan. Ora wis nambeli, bro. Kene. Gano. Kene. Ndi balik dhuwite mangko. Utek pisan. Entek, sing genahe. Iya, entek ra duwe. Wah, berat ngomong. Iki. Wis sore, Pak. Aman mule wis. Oh, drem. Wis. Ah. Apa to? Aduh, ber. Ber. Apa? Apel ta? Emang dia pacar? Yo ra duwe, aku kan jomblo. Kok wangi men? Lho. Yo jelas wangi ta. Parfum opo iki? Pengen ro ah? Yo. Kene-kene tak kandani kene. Lah, dadi iki jenenge parfum refill. Parfum refill ki opo? Lah, parfum refill iki adalah parfum isi ulang. Isi ulang. Oh, sing disuntik ngono ki. Yo. Yo. Dadi parfum iki onoe cuma ndek cilu pa parfum. Selain harganya murah, parfum iki juga banyak pilihannya. Tempate nundi iki? Tempate iku ndek Jalan Pasar Ngantang, Desa Kaumerjo, Kecamatan Ngantang. Ye, ngerti ora? Yo ngerti ta, cedek kene. Yo wis nek ngono tak budal tuku aku. Ndek ora? Ora duwe. Biasae wis tak ngono. Oh, alah. Wis ngerepoti ae. Tak gani ATM wis. Oh, yo wis. Siap. Tak dal yo. Yo.